Halo sedulur, ketemu maning karo aku ning petualangan kuliner. Dinage aku jalan-jalan maring desa-desa. Pas ketemu masjid, aku langsung singgah nggo pan andon salat sedelat. Rampung salat duhur, aku langsung deleng-deleng ngelilingi situasi masjid sing jare aku masjid ke sangat apik. Ornamen-ornamennya penuh dengan keagamaan Islam yang luar biasa. Masjidnya bersih, rapi, pokoknya enak nang sembayang nang masjid kie. WC-ne bersih, singgo banyu wudu, banyune adem, pokoknya enak sembayang nang masjid kie. Sawise ndeleng-ndeleng masjid, aku langsung jagong istirahat sedela. Sedurunge mampir masjid, aku wis tuku sega goning warteg sing rame nemen. Bungkusan sega langsung tak buka, lawe macem-macem, ana orek, ana endog, sing penting rasane kayang enak. Ora tahan nemen soale wetenge wis ora bisa diajak kompromi maning. Wetenge bener-bener wis ngelih. Lap lep bae ora urusan karo wong liwat. Kerupuk sing mau tak tuku langsung tak sikat. Mungkin karena ngeli ya, jadi rasane kayang enak.